Ketekno sira kabeh rikala jamane Nabi. Sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengake ngaji karane insani wong mukmin senenge ngaji. Ketekno sira kabeh rikala jamane Nabi. Sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengake ngaji. Ketekno sira kabeh rikala jamane Nabi. Sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengake ngaji. Ngaji tan sejati kegarane mukmin senenge ngaji. Sing keri cokot yo, sing keri cokot yo, sing keri cokot yo, sing keri di cokot yo, sing keri cokot yo.
yo sing keri dicokot koyo sing keri dicokot koyo